Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Kangen kutan po Suarane alus, piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora nek getek sirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya alus. Temenanan. Kok swantene bening napa mike ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mikula ta niku? Duka? Oh, nggih mikula, lek mriki berarti mikula. Pripun? Mikula pas napa mboten? Penak, Pak. Penak alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah sementi Ibu Kesi ya. Senengane ngakel, randi kuping dislengkek. Lah iya. Ana cengkoke mirip sinden tutik. Nggih. Sliramu. Sliramu natengan diko bareng Mbak. Tresno lahir terus